Yo, sing luwe utama saiki ngaturi ibu guru saka SD Sengkan Kanisius kene. Yo, adiku wedok Mbak Ganes. Oh yo, iki mulang neng kene no. Oh, mulo dadekke bintang tamu sing ra bayaran yo iki no. Yo. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes yo. Ngadeg mengarep. Yo. Wah, lha iki pedalangan yo pinter, karawitan yo pinter, joget yo pinter. Wis, bejo kaniso sengkan iso ngrengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Seno. Ngopo? Kula nuwun. Ya. Pangabekti kula konjo Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Kanca-kanca warga laras. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngopo? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene iki? Lah kula mboten digugu kalih murid-murid. Kula iki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. Antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, sejarah. Kalih double PPKN. PPKN ki apa? PPKN iku pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Kladi Wano, Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan-karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak. Napa lho, Mas? Pak Kecantrol, Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Yeah. Kagem Pak Seno. Yeah. Ewadine sampun 5 bulan punjul titik kolorian rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50. 50 nggih Pak nggih ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Seno sampun paring napa jenenge kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan. Apik lho iki. Lah nggih, aku kan guru PPKN karo sejarah, Pak. Dadi kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane? Guru sejarah sok sak rambuté rontok nggon mburi. Tenan rontoké mburi sik, mergane mikir masa lalu terus. Oh, nek sejarah mburi rontok, Pak. Heeh. Njur apike kula dadi guru napa, Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuké rontok mburi. Nek rambuké rontok dhuwur ki guru agama. Lah mergane pripun? Hubungane dengan yang di atas. Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa, Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, guru budaya niku enten kale. Sapa? Kale Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Ning duka lak kula malan sik dibantenke teng riki. Oh ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK ini seni pedalangan to ta? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen. Oh. Nggih napa? Nggih. Tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Lha tenang kok ngayel, Pak geter yo tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kuwon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriku ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih taun ngenjing, Pak. Oh, kok taun ngenjing arep pun mugi ketampi nggih, Pak. Iya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan iki papan nggonmu golek dhuwit. Parus ngersakaken menapa wae, Pak? Ngersakaken menapa parus wae? Rujak jeruk dijogeti apa-apa, Mang? Oh. Iya. Nggih. Heeh, iki apa? Oh iya, rujak jeruk dijogeti Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, kowe sebut to kowe iki? Dereng, tasih nyonya Nona. Nona. Datang riki Pak kan saru nek ketok tuwa. Oh iya. Ndek anak siji wek wingi kok pun di. Nggih. Berarti wis ndek anak ta kowe. Ayo wis wanun mau disebut Bu, ora sok muni nona-nona. Alah gek rong taun kurang kok Pak. Anake.
iki. Oh, anak arep nona yo anake dipateni wae. Ah, mboten Pak Isin, kula guru sejarah yang mosok lakune nggih. Iya, guru ki iso din. Nah, niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilik ra jam-jam. Ada anak. Ah. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebu dek ngono kuwi pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono kuwi bocah iki ngampet nguyuh kabeh wis. Keluarkan buku. Lah kowe mlebu tik-tik-tik. Anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumpulke balon. Ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do kilo kalih kura, Pak. Oh iya. Lah yo mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Sena nggih minangkani nggih, Pak. Amun duten. Rujak jeruk. Ya ora apa-apa ora. Okay. Suaramu apik kok. Ter nek bar bayan paleh kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak? Piye? Nggih. Bar ngopo? Mboten. Ana enten anak-anak. Ha iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. To. Rejeng-rejeng ire. Suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden opo piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Sena, kula iki gadah incon setunggal Pak Eko mon nggih. Nek riko ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika iki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat e. Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Ya sing endi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kabulara rapce rapce ya nek pas dinone ora ana pelajaran sejarah utawa PPN nah kae mbengi PPKN Pak Seno pembayaran pajak pajak PPKN nah kuwi mbengi engko melu rapopo melu wayangan aku rapopo siap nah. Lah kula cemrintil kok, Pak. Ayo wis. Mbok tambahan golek-golek dit. Ha iya. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Sena. Ngopo? Lah nek kula to nganu, Pak. Ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksude? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, nah, mulo nek pas esuke ana pelajaran kok nek misalnya ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, lah sidone nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Sena. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu gak, Pak? Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki yo sik to. Pak Sena. Riki niku murite. Itu terbanyak sak DIY lho, Pak. Wah, jangan salah lho, Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen sengkan Setu kuwi sejarahe sapa? Kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ayo wong cukup njaluk ro Bu kepala sekolah, Bu, kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke jumastu ngono. Oh, Ibu, medang ngetaken mboten Pak Sena ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Enjing kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Sena. Piye? Tan kendah. Tan kendatan saja cawes
Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Cepet ngono lho, ora pokean cengkok ning malah bliru. Ha iya. Oke lho sing sinten. Ya malah hampir Pak. Iya. Terus mungkin ati yo jampi. Tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng kok. Iya. Rujak ekin mecer jero. Pripun to, Pak? Ana murid-muridmu kok le jero. Lah nek jero napa jerem? Sibut napa nggih? Paling jenengan kleru lek midhangetaken Pak Seno. Iki najar jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Panek jenengan ambegan lho Pak. Oh iya. Neng layah lambah lambah. Enak. Kula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Ora suwe bapak neno lewis teko. Thank you.
kilaf. Piye kilaf ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Aja wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Mili yo sing ngendi? Wah, ben. Pak Seno. Aku wis wegah aku ya. Aku sing nek diundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno, riyen tahun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga Laras niku ki nem-nem. Ning ngeten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Liken. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe. Joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Eh lha nek kula to namung sak sagete ngaten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebacut dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming. Wah, ngersake kamerane teng mriko. Ana asli ya, mbok aku di kamera. Pripun? Pripun? Nyanyi ya. Tembang kangen ya. Lali janjine. Kono lek ngendange wis tong. Eme ngono ana. Kuwi jenenge tidak totalitas nek nek gelem gedabikan kaya kowe sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Eh niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika, napa kendang. Lah iya, ya ora apa-apa. Dene lucu paling jenengan salah persep waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu. Iku. Iya. Kakone. Lho kok ming nilih cangkemku kowe? Saka ngarep kok njur ming nilih lambeku. Iya Pak Seno. Wah, jan. Ngelmu iku. Kae beda dhewe ta. Ngelmu iku. Nah iki ngelmu iku. Wah kuwi jane bocah sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. Kula ki penjaga ambegan lho, Pak. Ya, iya to. Kelakone kanthi laku. Tegesekas tegesekas nyanto sani kok dadi bathukmu barang tukul lagi iki ngono. Aduh ya ampun Pak Senan jenengan kok telaten tekan iki Mas. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko dadal wae dimbanke. Kok pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersake joget saking Sutresno sing enten wingking. Heeh. Nek upamane kula nyuwun ngambil setunggal ndak angsal, Pak. Sapa? Apa? Adik. Adik Keswan Basunandar. Kuwi pernah adikmu kok. Adik, manut sama pun kakak. Ayo. Ayo ngadak. Ayo. Ngibing. Kakak Bentul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki diangkatno bablane Setya Budya le. Setya. Setya Budya pangegese tur angkara. Thank you.
Eh kuwi ora kok kuwi iki wis saka nang jero weteng mrene mbokne wis lemer kok kuwi. Podar. Menggeh-menggeh. Eh mulak nang rumangsani, eh wong ki nek kempis-kempis susu presake lho. Sopo ngerti nek ambeyen. Usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Heeh. Agam. Kanesio sengkan pak, mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun sakit mencetak siswa-siswi yang cerdas, pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan Pak Seno. Matur nuwun. Eh aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun, Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku ngopo Bu Kepala Sekolah. Kok midhanget mboten, Bu? Pokoke Senin tekan Kamis esuk jemuah setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mam.